Sagebrol sakatlus paripurno sabdaning para brahmana sabdaning para wali datan kena bali wala wali alam muta cinta wis inut capone ngesan sepisan kudu dadi lerkadya bembenging rasa sang prabu punta dewa kepara ngrawuhake ratu ndrawadya sang sri batara kresna kedadak ana panyaruwe saka kesatriyan pringgo dani ya sang raden Gatotkaca. Atur pawarata yang sejati ini gedong senjata negara Ngamarta ya James Kalimasada kang cinidra dening Duratmaka lere kadya dadane mangke sini gending kang cinarita ing kono praptane magepokan ngalawan gonjang gajinge jagat ya nalindra saka Jabal Kobet. Yo Nalendra saka Jaban Rangkah, yo Prabu Bel Gedwel Be, yo Tong Tong Sot. Lere kadya ngawe para kadange ngawe para senopati temenggung dalah para yaksa kang mapan nang Jabal Kobet. Sang ngawe para wadya pula sang Nalendra saka Jabal Kobet yen tinandra kaya tugu Sinuwarata. Koko sing tupo nganggo malun thank you.
wujud grobol kang tumingal parang campo samya ngedali lerat adet mileting koto kong mangun cang nidi binjang sangat cimice lati nyong ngedali wos jagat dewa batara jagat Jagat Dewa Batara Patih Klabang Jingga Bonek Para Tepenggung Para Senyapati Kang Mapan On Negara Jabal Kobet Iki Dino Ojo Siro Kaget Ing Rasamu Iki Dino Ojo Kaget Ing Masamu Ojo Geling Panemumu Dino Kang Mirunggan Iki Dino Kang Jembar Bawero Iki Siro Tak Awe Tak Aturi Marak Sibo Mangasanipun Ratu Gustimu Ya Prabu Bel gadwal bel, iyo tong tong sot. Karena nopo iki dino kang dadi sediaku nglumpukke marang jeneng sira kabeh. Ana ing alun-alun Praja Negara Jabal Kobet. Tak siagake tak siapke kanthi reni-reni kaya mangkene karono. Ana baya kang bakal tak pedharake lawan jeneng sira para patih Senopati Tumenggung kang mapan Negara Jabal Kobet. Ora wonten tenimbalan ingkang adawa sesembahan kula. Nenggih jimate punden kula. Nenggih nalendra kula. Nenggih sesepuh kula. Napa ingkang dados bae sedaning sedaya kula pun bocah kepatihan samapta ing gati. Sawijing diri napa ingkang dados rentek rasa penggalih dika sesembahan kula. Kula tansah ndereke kula tansah ngombyongi semanten ugi kula pun kadang Senopati semanten kula kepung becah katamunggungan pun sampun gati sami going diri wah bagus iki dina tak klumpukke ana mapaning alun-alun Negara Jabal Kobet karena aku duwe kekarepan aku duwe kepinginan nanging aja nganti salah panampa nanging aja nganti salah panemu dikira Nalendra Jabal Kobet ya Prabu Bel gedwel bae ya tong tong sot iki ratu sing murka ratu sing edan jabatan ratu sing edan kalungguhan babar pisan ora teh karena iki dina nggonku kepengin nodi marang tiyasing Nalendra Nalendra kang mapan ana negara Ngamarta negara Ndarawati negara Mandura luput lan dosane menapa kok Nalendra Ndarawati Narendra Mandur Narendra Ngamarta dipun todi sinuwun nanging ula menika gumun negari Jabal Kobet nika sampun gemah ripah loh jinawi murah sandang murah pangan benten kalian Ndara kula rikala semanten Ndara kula rikala semanten Prabu Newata ngawacana nggih Kang Putra. Nenggih Ndara Bomiloka niku mung tansah saben dinten niku mung poya-poya. Ngentekke bondo negara, ngentekke redana ta rakyat sing kanggo kawulane. Ning mapan ana kene kok babar pisan sesembahan kula Prabu Bel Kedwel Bel niku mboten. Saben dinten kok tansah ngurang-uruk ingkang becik ning dinten sak mangke. Lah kok kemalah kepengin nodi marang negari Ngamarta, negari Ndarawati, nenggih negari Mandura. Ngene ya, Dik. Ora kok jeneng aku ki Nalendra sing gedhekke rasa murka. Aku Nalendra sing demen natoni marang atining liya. Iki aku ora kaya ngono ning aku kepengin tak todi, kepengin tak tes sepira to kandele imane. Sepiro to kretek batine, sepiro to kekuatane, lan sepiro to kepingine poro wakiling negara Ngamarta sing aran Prabu Puntadewa
sing kondange padha kandha kondange madha matur kang duweni Ludira Sita utawa Getih Putih. Kamangka jagat digelar ning donya ora ana menungsa sing duweni Getih Putih ora ana, sing duweni Ludira Sita kuwi ora ana. Ana wae ora getih ning kuwi jenenge getah. Getah kuwi mau sing duwe ora menungsa ning sing duwe sabaning wit-witan. Saban tetamen enam kuwi mau jenenge getah, kuwi dudu getih. Yen pancen Prabu Punta Dewa kuwi Getih Putih tenan, iki dina cekel. Tangane rincung sing tak glogok iki dina gulune. Tak glogok tak beleh gulune yen pancen metu Ludirane Sita Getih Putih tenan. Pancen Prabu Punta Dewa kuwi sing tulus, pancen Prabu Punta Dewa kuwi sabar lan nrimo. Yen pancen tak glogek gulune Gwetel rupane abang toto gelar Prabu Punta Dewa ki Nalindra sing goroh, Nalindra sing ora bener te. Salah. Arjumawur mangawur urahan tengaraning ajurit Kang Maguru Kong so mung pengen nodi wae kok nganti glegek gulune nganti mbleh gulune Prabu Punta Dewa. Lah raya ra ngono kaya ngono piye? Ora mung Prabu Punta Dewa ning negara Ndarawati ya kondange sing padha kandha Nalendrane teteh sing Bathara Wisnu. Dewaning kabagyan, dewaning katentreman, dewaning kamulyan. Pengen tak todi sepira to kandhele kang dadi imane yen pancen tetes sing Bathara Wisnu dadi sing dewa. Iki dina ora bakal kengguh saka godha prengpang rencanane Prabu Belgedwelbe. Digodha ngagem cara napa? Anggenipun godha Nalendra Ndarawati nganggo cara iki dina sing aran Prabu Kresna Nalendra Ndarawati arep tak pengin-pengini duit. Tak pengin duit sing akeh, tak pengin bondo sing akeh. Mas Picis Raja Brana Jamrun Intan lan berlian. Yen pancen Bathara Wisnu ki mau, yen pancen Prabu Kresna ki mau. Kenggo atine. Kenggo rasa batine, kenggo imane. Mergo duit no sing arep mau berarti Prabu Kresna kuwi wonge ora tulus. Prabu Kresna kuwi wonge wong tukang ngapusi. Mangkat wae entane nganggo kacamata. Bareng teko kene kok ngontak ngantuk. Mula dene kula tak todhi sepirta kandeling Nalendra Ndarawati. Kandhele Nalendra tak iming-imingi dhuwit sing akeh, tak imingi berlian sing akeh, tak iming-imingi emas sing akeh. Yen pancen kingguh rasa pangrasane iki dina nggonku nggodha pangrencana kuwi kasil. Banjur sing pungkasan Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Kondange sing padha kandha Nalendra Mandura ya Prabu Baladewa wonge galak sak donya. Wong galak sak donya ora tau ngetan ora tau ngulon yen madhep mantep yo mung siji. Ning mula iki tak dina tak todhi sepira kandhele maneh Prabu Baladewa. Ngagem cara napa? Anggenipun nodi imane kandeling Prabu Baladewa nganggo cara Prabu Baladewa tak imingi wong wedok sing ayu. Tak pilih nih wanita sing negara Jabal Kobet ki sing ayu, sing semok, sing montok, sing aduhai. Tak iming-imingke karo Prabu Baladewa. Adakane Prabu Baladewa ki wonge wong sugih, wonge wong kendel, Nalendra Mandura bojone kok mau siji. Ora kepengin bojo meneh. Mula dene tak iming-imingane wong wedok sing ayu, sing semok, sing montok. Yen pancen dek niki kengguh. Yen pancen dek niki kengguh imane ora kandel imane mesti bakal kegodha karo wong wedok sing duwene kates sak gedene gedhe wae.
Ampun kados mekaten sinuwun. Lho. Ning donya iki coba sing paling gedhe iki coba wanita. Ning donya iki sing paling kena coba lara iki coba gandrung karo wanita. Yen dicoba ora duwe dhuwit saka pangrasane Gusti Kang Maha Agung, Gusti Kang Bengrat, Gusti Kang Gelar Jagat. Menungso kuwi anggere gelem rembah tangane, gelem obah sikile, gelem ngolah pikire. Insya Allah duit mau teko dhewe. Nanging menungso wis kena godha wong wadon. Tegal sawah entek. Bondo donya ludes mergo nuruti bolongane nepsu, mergo nuruti marang hartane kanepson. Mula Prabu Baladewa dina iki tak golekno wong wedok sing paling ayu, pilih kene sing paling ayu. Ana negara Jabal Kobet niki gawa ning negara Mandura ya. Kula Kang Patih ngestaken dawuh sinuwun. Mula kelakuane wong lanang sing gelem natoni wong wedok kaya ngono kuwi aja kok tiru. Atiku gelo, atiku kecewa yen ana wong wedok dilaring wong lanang, atiku gelo kuwi ra umum. Angger ana wong lanang tukang selingkuh, tukang ngobrol janji. Atiku gelak kuwi ra umum. Mula nganti saprene bojoku ya mung tak siji kuwi tak nggo selawase, siji kuwi tak nggo sak enteke, penak ora penak tak nggo sak matine te. Mbah penak, mbah ora, mbah ciut, mbah ombo, bakune bojoku ya mung siji kuwi. Aku ora bakal golek bojo liya. Mergo apa? Aku ora nalindra, aku ora ratu, aku ora menungso sing gedheke hartane nepsu, hartane kanamson. Karo sumpahku aku kepengin dadi menungso sing iso sampurna. Najan ora sampurna ning kaya-kaya aku ki latihan dadi menungso sing apik ngono. Lah pakarene sampeyan sing rikala semana, sing ndek kae-kae, klemben-klemben, roti-roti, biyen-biyen saiki sae saiki ngono. Semono pancen aku kuli nobral janji, semono pancen aku kuli nobral wong wadon, ning bareng tak pikir-pikir kuwi mung nuruti hartane kanepson, ora ana paedahe, malah kabeh ngrusak marang batine awake dhewe. Kados mekaten sinuwun Jabal Kobet. Yo, mula dene kirasang sira ndadak takon kanthi jero apa kang dadi sediaku dina iki lumarapa saka negara Jabal Kobet metu Jawa bocah Katembungan, bocah Kepatian, senopati Tembungung wadyabala saka Jabal Kobet ikapno kabeh kelebu jim setan periperayangan iki dina budal tumuju negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura. Tak ambyong aja kuwatir, aku sing mapan ana ngurimu he bocah Kepatian. Kuku sing tupu nganggo malut we
kata ingkang jajal layu sepi Wah Edian ono prajurit cendek cebol sing aklah neng tengah ing dedalan sing aklah neng ngarepku ringose sakelut samberno kuping Moro kakek aku sopo kang dadaranmu Moro kakek sopo kang jadi setiamu Mani mlebu honeng negara ngamar atau soroh nyawamu Apa kelakonnya ketinus jerih Marang uripmu ke jelih urip oneng alam dunyo Mlebu ono negara ngamar atau Jomong lamak diapur ngandek kang dadi lakuning pro senopati Proto menggung soko negara njabal aku bet Pancen dunia kita jarak Pancen dino iku tak jarek para wadya bolo tak grek ana pawan kene. Ngebyuki batang saita negara Ngamarta. Ngebyuki leloro kang ana negara Ngamarta. Mula aja mung ijen tanpa ruang kang destamu Sejaki. Pawarata kang tak gedhek-gedhekke leloro mung sak derma paitan loro watuk. Loro pirek. Wong kowe mau ora wani metu nyang ngendi-ngendi. Wong kuwi mau ora bisa srawung karo sapa-sapa. Ning sejatine loro kuwi mau ora apa-apa ning saka mbaleke para kadang senopati kadang tumenggung para wadya bala saka Jabal Kobet gedheke pawarta gedheke berita ana negara Ngamarta ya wong pilek wong loro kuwi mbebayani. Mula goncang ganjing negaramu, mula kisruh negaramu iki dina saka pakartine para senopati para prajurit kang mapan ana Jabal Kobet. Jebul sing nyebar lara sing nyebar fitnah ana negara Ngamarta iki diapurmu. Ayo, aja mengijen tanpa ruang. Dina iki kowe digdaya Sekti Mahamboraja para wadya bala senopati aja kawula negara Ngamarta. Iki dina Senjaki tadahono piye? Senjaki tadahono. Jebul dadane Setyaki nglundhuke mustakane Setyaki iki dina tak udhukke ana palagan. Wah, ladalah. Widyan, Widyan. Bocah cendhek cewebol kaya ana sumbare kaya iso ngrubuhke jagat. Kaya iso ngrubuhke gunung, kaya iso ngasatne samudra. Yo, ayo. Dibuktekno ana ing madyaning palagan. Rupamu diapurmu kondang kaloko ora. Wah, gayane topinan barang. Nganggo kacamata. Motore anyar umur tu pelate digowo. Pamer ge yo. Ki pamer karo kanca-kancamu ge yo. Ben percaya ngono kowe. Pangkatmu tukang gambang, mobilmu, motormu anyar. Kacamatanan ben ketok sangar napa piye kowe? Ngrono wong wedok mbok janjeni ora butuh kok ana Honda Beat. Pangkatmu panjak gambang kok cepeta pede Sentiaki, Sentiaki. Paitan paling yo mung topi njaluk, kacamata njaluk. Mbok pamer nores ora sate kemana iki cangkeme mana ora mbok sam ora sambok kemana iki cangkemem bendoro bendok ora pangkling rupamu wis dadi adat palupi negara Ngamarta yen menungso metu saka jaba kudu dikemana iki cangkeme ning ben wonge ngerti karo rupamu ngono lho ora sambok kemana iki cangkemmu etok etok ora ngerti orang wayang gambang dituk gambange. Ayo maju. Aja mung aja mung ijen tanpa ruang. Dino sing maju ning palagan. Rawe-rawe rantas malang-malang putung. Wah, Idian. Ya nyumbari aku pun nyumbari sinden andingku kowe ya. Ngerupamu rewong ayu mbok sumbari mbok tukono Honda Beat. Kuklek gugermu leh mau manjak ya orang untuk nih dua Honda Beat nih. Nyerake utang karo bank BRI. Ayo maju.
maju para ngarsa aja mirang-mirang senciak ini ngarasani para kawal aku kabeh ora aku ora mirang-mirang kowe. Aku pengen nodi sepura kasektene sepira tangan dadi kadek daina senciaki. Ayo aja mung siji saiki tan loro secangingan yen pancen iki kondang kaloko yen pancen kowe sentosa iki dina aku sing maju horeng palagan yen pancen kowe wis umup yen pancen kowe wis bosen nyawang soroting surya wis bosen marang legine gula iki dina pargane patimu ning kene senjaki jang kamu Ah!
Langit kelap-kelap katon lir kencang ing alis resang mawe gandro sabaran nguker moyak baik saking dias Bali wuruk dohari sumitro wah rakno tampan nggo semro kridane para jurit soko negara Ngamarata. Sengkyaki ojem ngelamak diapuri jentan borowang ndel-ndel kemarang kasek tanpung ndel-ndel kemarang kaprawiranmu matjo poro ngaraso gawele gane ngatim tak idak idak idino rajebol dadamu ke Sengkyaki matamu sisik iki wae anak ulo kowe ayo maju ayo ngguri